Semangat Gajah. Niku lho Pak, sing patah Pak nggih, mboten saged balik nggih. Sing sleo engsele niku nggih. Pas kajenge. Geser. Niku lho kenal mboten semua kula mboten kenal. Rasakaken gendong. Ten bravo. GAJ. Yes. Pengen waras Pak. Nggih, pengen waras. Ayo nduk, drone nek. Kula ngoten Pak. Langsung tak dikira rulu Mbak. Pakai nomor telepon tak telepon kula ana sing moro rene. Saman waras saja. Kula ngoten. Wah, Pak. Nggih. Tangane mari. Gedong pirang-pirang. Waras iku HP-ne ganti kok. Iku Pak. Jadi Iku pian boten selama 10 tahun. Waras pelaku Pak.